donya. Oh, sampeyan wong wedok bingung. Nyapa ora nek wong wedok bingung? Sing percaya sampean. Wong lanang karo wong wedok iki berkah wong wedok. Wong wedok ku wong paling rasa. Rosane nggon ki Ngalor ngidul nggawa pabrik susu. Wis tanpa sambat sapa-sapa. Gitu. Ya. Beda karo wong lanang. Apa? Wong lanang nggawa ndok loro njaluk tulung manuk. Realita, menika realita Kang Mas Prabu. Wong wedok ki ibarate tomat, wong lanang ibarate linggis. Leripun. Tomat ki ora payu seminggu bosok, tapi nek linggis ora payu sesasi, 3 tahun, 5 tahun. Sok ileng klentik jek kileng. Oh, nggih. Sampeyan ibarate tomat. Rong dina ora kanggo bosok. Loh. Aku kok wedok iki dianggep tomat. Ya, nggih. Linggih yen aku tomat. Tomat gampang bosok. Sama bosok. Loh, kan iya. Wah, berarti rong dina ora payu bosok no sampeyan. Ora tewe iki jenenge wangi sapa kok ora jelas iki. Iki kok iso ora jelas. Kula dhewe nggih bingung. Niki sing tak ewangi jenengan napa garwa panjenengan? Kula ki ambak nggih bingung. Mergo napa? Sebabe Sing kleru ki sampean. kok iso? Wong sampean ki wong tak akoni Bupati Celuntak. Lho iki dhisik ki tilas aku lho. Mantan kok sampean jemrut. Kalau rumah kamu, tobat, buka kirang coba. Iki biyen mantanmu. Iki piyen sakjane dados garwa panjenengan. Tilasanmu. Niku tilasan kula. Riyen join kula kalih Pak Alek. Dadi iki bekasmu. Nggih, bekas kula Astagfirullahaladzim. Nek kene dhisik Mas. Aku arep kudu neh. Prabu, Jelas batal. Rene, lah kowe kok rumah samu, aku tilasanmu. Lah kok kowe rumah samu ngenyek, aku ki putrane Ratu uga. Apa meneh saiki aku dadi garwa Prameswari. Lah kok rumah samu, aku tilasanmu karo dalang Alek. Kebagusan rupamu. Kau dengan rupamu. Munio. Apa kowe ora nglingsem ke aku? Ngaten Kang Mas, jenengan ampun percados Kang Mas. Menika lambene pentul menika mboten. Aja cedak-cedak aku. Najis muga lato. Coba. Garwaku nek kaya ngono kuwi yen garwaku lagi nesu ngono ki coba piye? Sapa sing nglingsem? Ayo. Nyapa? Mukuk-mukuk ki nyapa? Kanjeng Dipati. Apa? Monggo. Lancang kowe. Tak midono tenan kowe. Pangapunten. Nggih pangapunten. Sampun percados omongane pentul Kang Mas Prabu. Garwa kula namung kejenengan saekti kok Kang. Alah. Kang Mas ki lho. Alah. Mbak Saeno enten kamar kosong, Pak. Nuwun sewu, Kanjeng Dipati. Kula wau namung nyobi panjenengan. Jebul katresnan panjenengan kali kang garwa weh Ya tresno tenan. Nggih. Ibarate labuh tresno Sabaya Pati Sabaya Mukti. Wah, nek ora apa ki ginarwa karo garwa Prameswari iki, rasane uripku kaya tanpa daya. Iki wis tak cegat. Iki lho upama anu wis meh arep budal ning Taiwan dhek pembukaan. Sinten Untung tak cegati dhek tak cegati. Tegese niku ora ngoten dicegati iki kok ya. Saestu Kang Mas garwa kula namung panjenengan saestu Ya, tresna lahir aku percaya karo sliramu, Ganteng. Aja gugu omongane patih pendul. Langsung samudana geguyonan. Ngaten Jen. Lho, terus nyatane Sang Prabu percaya to. Aku padahal pisan tok karo Pak Saino tok, 2 tahun. Dhek karo Pak Saino ben iso digemuki. Nggih. Anakku wedok sing setinik-tinik putraku. Sapa ya jenenge sapa ta? Niki ngoten jenenge Dewi Anjasmara. Menika putra panjenengan Dewi Sari Ratep. Sapa, Mbak? Oh, Sari Asih, Kang Mas. Sari Asih. Inji, Kang. Nganti aku lali anakku dhewe. Mergo saka repot buat repot aku anggonku